Assalamualaikum, selamat datang di channel aku. Panas guys, sangat panas. Ngiyup golek adem, golek adem. Lihat, matoa, review matoa. Matoanya guys, matoa. Matoane woy waki tapi do garing. Panas sekali. Garing. Tapi dadi. Gomblokane apa? Oke. Iki petele kapis mana yang grem yang. Kudune ya trae anu. Kudune ya iki di apa? Urung anu. Urung ana yang plastik. Lah iya. Sing sedok iku kita tak pecah lagi telok tak.